welcome to MY channel, cok. Mancing ora ndang olahke yo. Turu kabeh lah iwake iki yo. Mancing ke desa yo kurang untuk loro. Yo, saiki usun jamur. Golek jamur cah-cah. Loh, mau apa weh? Golek jamur. Edan to piye wong dhuwit kok calon lurah ki weteng renak entek yo. Lah penak meneh uripem. Lho, cah kene kok. Rene. Rokokan semiur. Yo, taruh. Piye awakmu? Katok aku. Katok genyo lah kowe. Rokokan karo curhatnya. Senior rokoke wong ngedas. Gaya nem. Ya seneng cerita nek apa? Rasa rokokan dia. Bingung aku. Butuhan retek. Duwe ya ora duwe. Tapi nek mbok silai yo duwe. Butuhan apa to? Popokku entek. Delok to ki ra popokan. Anjir. Silai duwe nu, tak tuku popok. Kene. Jengkok kene. Kene, tapi susuk rokok 2000. Apa te 2000? Dino. Nyengap teh arep. Ki enek syarate iki. Duit 2000 nggo syarat. 2000 yo dhuwit. Ngene syarate, ki balikane kudu 2 kali lipat. Aduh, bungkelen aku mikir we. Timbang bungkelen, nyoh ki gosek. Terus Ki kan utangem. Ki saurno aku, dadine utangem lunas. Kowe karek mikir bungane. masuk wi. Sip. Yo wes sawo tak masuk. Loh. Lah aku ndek mang apa kok roh-roh ndek utang. Pintu cah kae. Ngene lah aku enek pemasukan to yo.